sing atase ratu marang bocah wedok kok ditampi. Kelakuane rasane. Gane gawe lho. Nek kaya Gusti wis ora aneh. Omong beges. Nek gawe larang kan, gawe kok. Tak kira iki tanggapane makane tak tekoni iki dirambut. Utile ora. Ya luweh munggo malah. Iya sarang lek iya iki mati. Patang ewu muga jadi sampe banyu. 4.000 lho. Iya, kabeh iki. Lah iki jumplong 14 lho. 14 kira-kira tanggapan lah. Gawe godak ke lho, sak jam ke 5.000. Apa? Wis sing godak lho. Ora goroh. 5.000. Lambe digono apa? Ngerasa Paling 2 jam nang ning gurine kok ning ngarep. Jangan paling sak jam ora enak. Nek cedhakku ora sampeyan krungu salahe kok. Rumahku nu digeng ganteng ya iso. Iso. Deman ya tamu. Iso. Silun kula kali mbilung niku Mbak malah enom ya iso. Badhe ngayunaken dewe. Nah, Mbok nggih mumpun to kula kali mbilung niku nadyanto kados ora Kuat malah mungkin niku nggih. Tamu nek. Nai Prabu Masopati boten ngulungan Dewi Tari. Pun boten sah dipaksa. Wedine panjenengan badhe ngebak perang pun monggo. Negari Raka diuruki batang sayuta kemawon. Kula matur sanget nai menika. Nai sini badhe ngejahipun dawa ora ya. Nggih, kula setuju. Tak gek dipethungke Pandhawa menika kendang pecah. koi terop ki sak Piye tembungmu iki boten Pandhawa kendang pecah. sukekane sak anune 15 mesti. Malah duit Aku biyen terop saksone kae iki. Pari sampun dipun. Pecahi laku rumiyin. Saiki 15 mesti. Wis gak apa-apa rek, lah kok balik ah. Iki Nyidor Yudana wis anak keto awit Wong perasaane ngono. wis ana. Mau wis entar balik tak bablas iso aku. Nah, Kang mangkono. Lah kono sik enek anu iki Monggo karo mek juga dawuh dateng para kadang sapa iso kuwi tak aku yo taken pitri. Aja kok Kyai Prabu Yudana sampun sangat to inggih ngestaken dawuh karo marmo wonten dawuh paman. Mara sira metu njaba perintah Wadya Bala ngrempit Prajawira Pambri dhateng sedaya sak dawuh. Jenjing kagoro saking Astina Agri. Ngomong apa terus? apa? Ngomong apa ngono lho? Lah ngomong apa lho? Ya mbok. Oh, Surya Wathalira. wayang ya. Hah? Ngrungokne wayang kae. Prasarating Surya nampak mega lan gunung-gunung. Wis sampat Prawadya Bala. Wis nirang kemara bendheri bidhaing para prajurit. Apa tuh?
Bal-balan nek banding neh jalane. Sing telu langsung. Nanti Lek. Undian.